Nih, ki anangke masuk angin. Romeo ayak mam seblak barang. Jo kancani Bu Susi kulineran nang kandangan. Assalamualaikum, ketemu nena vlog seranane Bu Susi. Nah, kenyong tukune ora ado-ado nang kandangan ae wis ono seblak paras mamang. Kie toppinge kerupuk jan full milih sakarepe ono. Nah, kita berwi outfit nyong mesti nggo daster tak nek saya karo nah, kie topping perfrozenan lengkap pokoke. Nah, kie kan nama nyong jasun Jawa Sunda. Jadi pakanang Sunda kabeh mlebu. Pakanang Jawa apa meneh. Nama nyong kuwi wah karo seblak jan ngemil abelang. Mesti tiap nang Bandung sing dijaluk seblak kuburang nang mburi TSM kae. Nyonge maune ra doyan karo seblakne lak nang Bandung 2 tahun dadine yo abelang. Yen senane tongkronge nang kuburang ono seblak enak banget cah Bandung. Ono seblak enak nang nggon mburi TSB kae. Neh ke wis teko tak go Bali mergone anake sing nomor 1 yo arak nyuwun. Mak masuk angin siji mesti masuk angin kabeh karang sundulang ya. Nah, ki dipisah antarane kuah karo topping-toppingane. Rasane endul kiye. Nak nyong pecinta asin kurang gurih tapi yo wis endul tak kendul-kendul ngenah. Ya wis yen tak menikmati seblak sih. Mau sak porsine 10.000.